kita lagi santai lah. Iki kas kok ngendi Pak Bayan? Jagung Mas. Jagung nang pundi? Iki mau sambatan ngono apa? Sambatan jagung apa sambatan apa? Sambatan jagung. Sambatan Potongan, jagung. Bos. Potangan. Kowe mau yo jagung berarti? Jagung. Piro? 20.000. 20.000. Boleh 200. Alhamdulillah iki akhirnya iso ngobrol karo Pak Bayan karo Mbak Ciplu. Mas Joko Cok. Joko Peco. Iya iki ya akhirnya iso ngobrol-ngobrol sama Bu Bayan sekalian. Ini karo tak vlog. Iki karo tak vlog pokoke. Gimana? Dengan pastinya kaget ora, Bro? Kagetnya ini dulu. Dulunya kan tidak begitu kumpul dengan kegiatan bermasyarakat. Sekarang sebagai istri seorang Bayan, pastinya banyak sekali harus berkecimpung bermasyarakat. Itu gimana? Ya, nek kuwi genah. Soalnya kan selama ini urip kan dhewe. Oh, sisa. Kan apa-apa wis dhewe mandiri, terus gak kumpul karo sapa-sapa. Terus kegiatannya Pak Bayan ngono apa ya backup kowe? Misalnya kumpulan ibu-ibu PKK dan sebagainya. Insya Allah nek lunga. Kowe ya tau pidato ya an? Kowe mbok ya dikon ngajari Pak Bayan kuwi ben pidato piye carane. Oh, Pak Bayan ini sosoknya gimana? Gemati ora Pak Bayan? Oh, mboten kok. Dalam hal apa? Kabeh. Kabeh. Dadi nek misale kowe bladokan kesel kae ya makmu ya didulang ya. Hah? Mbok tangan kok didulang. Lah ya apa? Lah ya mbok menawa kan saking gematine didulang ngono kae. Gemati ora nganti tekan ngono ya. Jadi apa-apa kebutuhanmu ki Pak Bayan selalu ready gitu. Rica wae goreng. Pesan apa, Mas? Aku pesen rica goreng, gak cipluk. Lagi mampir nek Heeh. Pak Benjo. Bang Benjo. Kembali ke Pak Bayan. Ya Mas. Piye? Kowe ndi bojo penyanyi piye? Biasa Mas. Mana sate ora? Biasa wae. Lah iki ra hati. Ora hati. Ate kok nggo masyarakat kok. Nggo masyarakat. Terus bojomu piye? Bojoku sithik tak Sithik lho sing utuh ki nggo masyarakat. mengemban amanah. Terus lah membagi waktu piye? Gak kemana terus. Belas ora tau kemana? Kegiatan terus anaknya Mas. Kegiatan terus. No ya ora ketan pirang menit ya sempat nyempatne ya. Yo nyempatke. Paling yo jam 1 jam 2 lagi mulai kegiatan terus full. Terus nek sik iki rene sik. Ndek ben iki kan ning HP-mu jenenge kae Seprok apa? Anu Saproh Depok anu. Ya, Mas Sapro. Oh, Mas Sarwo saiki jenenge sapa? Ayah apa? Bebek apa? Oh, suami. Kira tek aku jenenge sapa? Sik saiki ganti. Lah nek cipluk ning HP-mu mbok jenenge apa, Yan? Polda Madiun. Ora percaya ta. Saya tak dudoi. Coba nang diruroke. Polda Madiun. Lah nek foto Polda ya apa? Polda. Polda kan polisi daerah. Tak kira Kan wedi. Polda Madiun telepon tetep tak angkat wedi ya. Supaya Polda Madiun ngebel kowe tetep anu 86 ngono. 86. Sing mbok Polda apa? Madiun lho. Polda Madiun. ya, telepon ya, ora percaya. Telepon ya. Aku tekok jujur ya. Kowe karo bojomu wedi ora ya? Wedi. Ora ding aku ora. Wedi. Lho Polda Madiun. Lho inget ta lho. Bojone kono suami lope sijine Polda Madiun ya ra cara saiki. Lah sing mbok wedeni opone? Galak. Oh, ayo lah. Masa cipluk galak. Oh, Johan. Nek kowe karo Bayan wedi ora? Ora ya. Lah Ya, wedine dari biasa. dalam hal apa? Galak.
Kowe tetep ana ya, santun, kalem. Oh iya dong ya. Ya guys ya. Santun, kalem kuwi hak ora? Hak ora santun dan kalem itu. Ora Oh berarti santun dan kalem. sabar, Pak. Sabar, Pak. Nek esuk ya sok ngedus iki kowe. Saya suatu Ya gak teka. Iki kan wis berapa tahun pernikahan kalian? Ya. Pernikahan kalian sudah berapa? Hampir 1 tahun. 1 tahun. Ya Lah, 11 bulan lah. nggonamu syukurane kapan Yan? tahun depan. Insyaallah. Tahun depan. Dadi ben longgar sisan ya. Ben longgar bisa. Dadi kancane Kan masih pandemi level 2. iso mlumpuk kabeh longgar dan sebagainya. Kira-kira bulan piro? Ane dia. Rahasia. Aku ben karuane nglumpukke dit nggo wul ngono lho. Rahasia masih dirahasiakan. Masih dirahasiakan yang penting tunggu saja, Tunggu saja. tanggal mainnya ini bareng Pak Bayan sama Mbak Ciplu. Mampir. Oh iya mampir cedak Pak. Apa sering mampir ini? Ini Mas Benjo, menu yang paling Mbak senengi apa? Menu sapa? Menu yang paling Mbak rica goreng, Kita apa wae. rica apa wae. Nek Pak Bayan senengane sate rica apa? Gak sate guguk. Gak doyan kok, Mas. Oh alhamdulillah, berarti gue madhep ngulon ya. Aduk ngulon. Madhep. Saiki aku sing ngene, Mas. Aku kowe iki tok. Saiki aku sing ngene ya. Yo saiki. Lah ning omah Ya sing ngene, Mas. ngono terus. Gue galon mau bewe tanggung. Yo ketan. Dan nggih ngomong-ngomong ya. Ini sithik. Dulu tertarik sama Mbak Ciplu itu awal mulanya gimana Pak Bayan? Kepeksa, Mas. Eh? Tak kes tuwek. Aja ngono. Awal mulanya iki piye kan? Kan sebelumnya kan kalian kan sudah kenal lama banget. Nah itu cinta itu berawal dari mana? Ya mbor tertis ngene iki ngene, Mas. Ngerti tumbuh rasa. Untuk mbor rasa. Terus Ya ya nek gelem tak tembung lho, aku marah-marah dhewe. pertama kali kowe waktu itu dekat sama Mbak Ciplu itu berapa minggu atau bulan kok langsung nembung Ron? 3 minggu. Wow, 3 minggu Ketemunya langsung. nang kene. Oh, berarti di sini adalah Pertama kali digonceng. pertama kali. Masa goncengan? Nganggo nmax. Nganggo NMAX kuwi bar PJ kok ngendi? Gue NMAX latapan. Makan latihan. Latihan kok nggone Latihan Latihan KMB. KMB terus rene akhirnya. Mau nek asli aku gak ngerti. Iya. Ora Angger WA gak tau tak balik. nembunge kowe piye Ndek Ben Bayan kuwi piye nembunge kowe? Gak tau nembung aku ya, Hah? penting aku ngomong. Heeh. Gue seneng aku tenan. Ya nek wani ngomong apa. Itu tantangan saka kowe. Lah setelah mendapat tantangan kuwi piye Yan? Yo aku langsung ngetan Mas nembung ngene. Ijen apa nganggo kanca kuwi? Dewe no bayan no. Wah. Terus responnya Pak Ciplu piye ketika mbok tembung? Yo sing kena yo merestui. Sebenarnya tanggung jawab. Alhamdulillah. Ya bola-bali nek jenenge jodoh ya. Orang ngira kalian sudah bertahun-tahun sering ketemu. Pada awalnya ora ngerti nek kowe iki bakal jodone Pak Bayan. Bayan jodoh. Lah ya. Ning aku leng ngucuk-ngucuki kene wis suwe. Apa iya? Aku ngucuk-ngucuki kene wis suwe. Kowe sering bareng aku ngono kae, ngene iki tak ujuk-ujuki. Oh ya, sing ngono akhire kono ya mungkin Nek kene curhat apa? gak Bayan ra tau curhat karo aku. Kono gak tau. Ngomong apa cerita apa ya? Ora tau ya nek Bayan ra tau curhat karo aku. Ya mong nek aku mengandani wis cedhak karo kae. Misi Mas. Iya. Ini Nggih. minumannya sudah sampai. Oh ya es batu. Makasih Batu kamu kosong, baik Mas. sekali. Ya, terima kasih ya Mas ya. Wah, trondolo aku kayak es batu tok kaya ngene iki. Jadi kan dhisik ya mung cedak karo kae. Ketok kae jodohmu. Apa ya? Kene ndi Yan kae main gak mulih kae lho.
ning daerah pokoknya ning daerah lor kae. Kita feelingmu tepat ya Mas. Ketoke jodohmu akhirnya terus ketika kalian sudah ada foto-foto tunangan itu, sapa putri atau siapa? Ngomen, Mas Neneng, aku ora kaget aku. Ketoke sudah ada emang ada. Oke, bahagia selalu Pak Bayan, Pak Cipluk. Iya, pengestunya ya intinya kalian sudah berjodoh nanti sampai langgeng dunia akhirat. Matur suwun wektune.